Apa, Bu? Ngeteri benguk Mbok Girah. Dene akeh men to. Nggih, sesuk nang sesuk. Nggih iki arep tak teri udan ae gek ra kober isuk mau ya ra kober. Wes eleke. Nyatane benguk, Kok telek tak toh? Iki lho. Lho benguke gek godhoken. Gek godhog, Bek. Wong enak gek garing kok. Wong enak sing garing. Wah, Terus anak tak terine. ambune apa iki kaya godhog gula? Masak apa? Ambune enak masak apa? Anu, Heeh. jangan garek kabine. ke sesuk jaren Gendhoke salinono. enggak Gendhok. iya Pasti. Lek godhog nang gendhok ya. Gendhok iki apa? Krane ora dipateni to, Bek? ya kono lho Mas kono ae lho Iki garek nyemplungi. Tambahi banyu no. Tambahi banyu. Heeh, Bek. Lah bisa reget kaya ngono tika apa ngono lho. Tika apa wi? Ya Allah tika kolek kek ndek biyen kae. Kayak ngonten apa to, Bek? dapat ngerti ta aku Apa plonge banyu apa ngono wi? heeh Malah ora. Wah, aku tak bareng banyu. Ndang cemplung no, Bek wi. aja Lho, Nyapa? jadi nganu no ngenteni umap enggak nganu no, Bek, enggak empuk no. ya kok no Lho, Hijau ya. Apa? Hijau. kurang wi banyune sakmono. Wakeh narai. Kurang, Ceh. Kurang. Enggak. Masa ora? Godhog Indo. Walah. Aku ya jangan bengok. kowe tau Wedes lagi. duwe kabel Oh, tuku sih tak 10.000. mbok kabeh ne Tak. Lah mau nyapa to, Dan? Wes lono lho. Nyapa, Bek? Do nyapa? Dembah ae Kamu masak apa, Mas? mau ora masak kuwi ya entong lompong Lompong ora tangge santen enak. Rakmu nyandi. ora duwe Apa minum panas? saiki Heh? saiki Kondi? nerake rek Rek. Rek kok delene. rek tuku didelikne pokoke sembarang didelikne Kamu ora sih gak sing bocah-bocah ya. Rokok lagi ora balik nih. Gendek. Ngene iki sesuk diambile apa ya? Ya kambil lho. Digambili apa? Lek kira diambil. Gula abang. Gula abang lo ya kena ya, Bu. Aku marahi lek isuk ki repot lho, Bek. Lek repot ngono ya gelem kok. Oh, repot aku lek isuk. Rek apa? Beh, didelekne ning Beh, Klobong lho. Bek kobong lo, Bek. Rek akeh. Beda lah sing lek wis ngene ya. Mulai ceblok ning anu kobong. Wah, tiga turu barang lho, Bu. Kobong
Karo sing diingi. Kak wayahe sing karo sing diingi ya urung. Iya. Parah betul kok iku nang banyu ngop lho. Heeh, lek aku Aku tak bareng banyu. Wong iki ya bareng banyu. Bung, Heeh, no, bareng banyu entah atine sok putih. wah, Lah bareng Iki jangan apa, Bek? rampok yang Woi. Sek. Tas lenjangan ya. Tas lenjangan. heeh. Kita sih mau? Mau, isuk apa mau? Lho kok panas? Tas lenjangan. Tas dingin, Lah itu mau apa itu? isukmu jangan diingi. Tahu karo tempe. Cuma golek nendi, Bek, lompongnya? Sapet kain. Sing gede-gede pi? Heeh. Apa enak sing gede-gede, Bu? Enak. Lenjangan enak. Ini gak ada dulu ya apa toh? Sambal pecel kok ya? Uduk Apa? anu. Enggak ngambil. Apa ta? Ora. Kambil, kambil gula. Gula abang. Nanti diletreti terus kok sesuk sing nak jangan. Namu ya semua jangan kabeh. Aku mek saiki kok separone iki enak ya, Nduk. Heeh. Piye Iki mu yen tak Wah, 2 kilong. Belas kilong aku tok sing mangan. lah wong-wong lawe apa? Ya ngeco mimi, ya rendok. Dipetuk. Wis cemplung nebek benguke. Rumep ye. Apa? Heh? Sapa? Heeh. C. Ah. C. C. Rawani adus? Nyapa? Banyu no. Kok radus? Bek engko arep mak cemplungne omong Bek. Lek arep mak cemplungne omong aku. Kok radus? Ya. Nyapa? Adem. Kayak diingi adem ya. Kayak diingi adem. Hah? Kayak diingi adem. Bendino udan. Bendino udan. Saiki. Oh, oh. Diingi adus ra. Diingi adus ra. Heh? Diingi adus enggak? Diingi adus ra. Bah. C, joget C. Joget. Oh, ya lampu. Wis lunga, Bek. Gum. Suwi ae. Suwi ya. Wis atus rong, Bek. Gum. Wah, adem mbok ya, Bek. Banyu. Aku ora tahu nganu.
Kayak mendina udan ya, Bek. Heeh. Pokoke bar beduk kono mesti udan. Urung beduke sudan. Iki mah bar beduk no, Bu. Jam 1 kok. Diing ya jam 1. Bendino. Dia banjir wae ilang. Sapa banjir? Wate ilang. Wat apa to? Wat. Ngono? Heeh. Yo. Pringe nang kali? Beh, Apa pringe mungkruk nang kono arep dadi sungi. Sepreng. Lek preng anu ijen. pring dalan, Bu. Oh alah. Gewe lek renek kuwi dadak jegur kayak jorok ya, Bek malian. Heeh. Banjir to Dik iki. Heeh. Kali etan kono hooh to, Yon? Ember. Berok kali ini. Wes e, Bek. Kene ae, heeh. Iya. Klambine gambar apa wi? Gambar apa wi klambine? Apa? Phoebus. Apa wi? Apik ya gambare? Apik. Heeh. Tanggal hitung-hitungan. Ya kaya ngahe, Pak. Engko bengi udan neh mestian yo. Eh, Mesti udan neh engko. tanggale mentak nang kono. Heeh. Kadang to. Heeh. Kuwi ngene nang kono. Ndane nang kono to. Tinggal sapa to? Nah. Cek. Nggih. Apa? Ilangku kan wis empan ngerani gampang. Ngarang diaran ya. Apa sing pan? Ilangku. Oh. Ana ya Pak Kadi. Kene ke jam pira udan? Dan udan ngeteri bengok Pak Kadi. Kena ya kuwi. Nek Tinggal di nane tak yup nih kudalang besok. Apa? Merasa kan yo nang ndi? nggak besok mana men. Ayo bukan makai. Ini besok nane terus. Iya nang anyar kok wi. Anyar. Ayo. Yup lepisan. Hilang daun sabun kalau ya. Dinas. Kenapa? Wis mulak-mulak nak. Kurang lek mutuk ya apa? Kaku. Oh, aku kok demen lek kaku to. Lek empuk ngono masakku mblekenak. Heeh. Ini yara bukan. Heeh. Godhog bengok di. Kayune balik. Ngonoan kuwi nganu lho, Bek, ra sampe apune ra sampe nyumpel. Wis tak keruki kuwi. Lali-lali keruk gitu. Suwi wingi kok ora pok keruk, pok tokne sik kayune terus pok ceker metu. Gelis mandaran. Lah ngono lho. Kenapa? Sampai tekan kenapa? Sapa? Enggak, sampai nyetan.
Oh, kongkon ayahe. Eh, Dikongkon ayahe. anu kok. Rontok. Pulang. Kucinge ngenteni ndarani iwak lho. Wis wi cekeren. Engko gelis mandaran. Kok cekere langsung kemerseng lho. Dewek mbok pitili wae tok. Dewek mbok pitili wae tok. Lah piye? Aku lek karo ngene sak gagang. Ya sak gagange, lek aku tak gawa sak gagange sampean dadak mitili. Sak gagange leh ngopek, terus tak pitili nang ngisor ngono. Tak pitili karo make Hari kok. Ayo hari sapa? Kok kalau wong sing mam bakso nang kono kalau. Biasane ngonten kalau, ngonten karo Intan lah. Wes. Oh alah. Wonge banyu mep ngono kuwi. Aku ora ngomong kuwi. Masa ora mep? Ora dulu. Iki jangan benguk, kulit benguk. Apa benguk nganu ya, Pik ya. Sesuk dikum sik, engko bar cleteti dikum ya. Heeh. Sesuk dijangan. Aku meng ya jangan benguk. Ngono iki saiki cipta wis sesuk seranjangan. Somben seranjangan. Beh. Enggak kaclapi banyune. Gendene mah. Ngerane kaya witan. Ngerane Wes. banjur ringkal. Wis esuk kok godhog ora, Bek? Kuwi. Godhog. Ora godhog ora ya alum. Ya alum jane. Ngerane ndelok. Itu bene tompone peken. Apa? Heeh. Nyapa? Alah, kena mbok nggih mepek adah gabah. Sudah geneng. Sulawesana sing garing tak gawakne. Gembele ra umum tak kon ngerai sapa-sapa. Nilai itu untuk Nyapa, Bu? Aku kok nyupai sapa-sapa. Alah, beken. Mah aku jangan pisan ngono wis rantek pirang-pirangane dina. Jadi wong penak. Cedek toko cami. beda. Apa utuh pitompone? Bolong. Kena bolong panti. Sopo golek kayu, Bek? Ayo mah. Enggak gawe gas, lah kae enek gas lho, enek kompor lho. Endi? Kae nglongan kae. Ora tak nggih. Kae sapa kuwi? Engko Kae Nawang.
Minta tak dapat tau bikin. Sampeyan apa mesti ndoro ngarep lawang madhep ngetan to? Kan buyan sampean mesti ndoro ngarep lawang madhep ngetan. Nyapa ora tau madhep ngulon? Ngapa ta ya? Ya aja